Pisan aja nganti lali ngagungake rasa puja-puji syukur nang jero marang korbaning Gusti ingkang akarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala ngene wis kepareng manibarke berkah nikmat sempat sehat selamat saengga aku kelawan kowe kabeh para brayat agung Wijo Laras Indonesia Wijo saka Karanganyar Jawa Tengah ya iso ngabiyantara sowan ana ing wewengkon Desa Parajekan ana ing Kecamatan Sukaraja ing
Ponorogo Jawa Timur. Oh, ngono ya ya. Muga tanggo berkah nikmat sempat sehat selamat. Sange awake dhewe iso ngabiyantara sowan. Sempat tegese apa sing dadi kersaning para panitia, para warga masyarakat sing disepuhi kelawan panjenengane Bapak Kepala Desa, ana ing Panajekan, tanggal sing dikersakne panjenengane Bapak Timbul SAP minangka dadi songsong agung pepayung ana ing Desa Panajekan. Awake dhewe longgar, awake dhewe sela, wekasane bengi iki awake dhewe ngabiyantara sowan. Dua tanggal menjadi pilihan dening menjane bapak-bapak panitia utamane Pak Kepala Desa. Oh, ngono. Nek belaku Pak Lurah ki nek pokoke ora tanggal 1 ya tanggal 8 no. Oh, ngono ya ya. Lah awake dhewe longgar tanggal 1 ing bengi iki awake dhewe iso ngabiyantara sowan yen ngono tanggal 8-ne kosong. Ora. Tanggal 8-ne glalah bar didhawuhi didilke karo menjane Pak Timbul SAP. Aku entuk telepon saka Maguhan Kecamatan Sambit Ponorogo. Oh, ngono. Makam rembug dadi nah insyaallah tanggal 8 ing wulan Mei awake dhewe sowan ana ing Desa Maguhan Kecamatan Sambit ing Kabupaten Ponorogo. Oh iya. Nang Ponorogo meneh, heeh. Iya. Ini jenenge nikmat sempat sehat. Alhamdulillah giat-giat awake dhewe diparingi kesehatan sehingga iso secara maksimal anggone menghibur kabeh para warga masyarakat sing haus hiburan utamane ning Panajekan jalan wis suwe kene iki ora nek wayang no. Oh, ngono ya. Ya. Selamat alhamdulillah mendarat ana kene pas magrib mau. Awake dhewe diparingi keselamatan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala tanpa ana alangan samijapa sehingga bengi alun-alun sumringah menjadi lautan manusia untuk bersama-sama kembulanian kawan para warga masyarakat ana ing Panajekan gone nganake bersih desa, resik desane, resika desane, resika sing nggoni, ada saka Godha Rencana, ada saka Sengkala, wekasane Desa Panajekan dadi desa ing babatun thayyibatun warapun gawur, kemahri Allah jinawi, kata-kata rahaja ora sandang pangan karsata papan. Ada saka bencana alam digampangi nek golek rezekine lancar, dawa umure, sehat awake, kang sarta diparingi selamat donyane, diparingi selamat akhirate. Allahumma ya rabbal alamin. Pancen kaya ngono ya yo disiwona. Walaupun dalam Al-Qur'an dalam kitab suci lain tapi ora ana tulisane he menungso kowe bersih desa ora ana. Niki wujudake adat istiadat sing wis lumadi ana Nuswantara. Mergo Indonesia utamane wong Jawa kuwi wis duwe budaya. Oh, ngono ya. Sakurunge agama apa wae mlebu ana ing Nuswantara, wong Jawa dhewe wis duwe budaya asalkan tidak bertentangan dengan ajaran agama. Mari kita lanjutkan. Kok nek gelem goleki gelem nliti kanthi mermati wong bersih desa kuwi ya kok padha karo nindakne saereating agama Islam. Oh, ngono. Mergo iki kanggo sono bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa yang telah memberikan malimpah-limpah kenikmatan tumraping para warga ana ing Desa Panajekan, diwujudkan dengan adicara bersih desa untuk sarana bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, ngono ya. Luar biasa ya ngono. Kula bengi iki jumbuh kelawan kersane menjalani para panitia utamane menjalani Pak Kepala Desa Timbul SAP. Ya. Pirang-pirang dina ora iso turu mergo pirang-pirang dina kene iki udan. Oh, ngono iki alhamdulillah pas bengi iki dipun paringi tingkas bulane iso sumeblak padang sumunar madani ana ing alun-alun sumringah. Oh, ngono ya. Ya. Wis sampe dawuh muga-muga apa sing dadi niat lan hajate para warga masyarakat
ana ing desa Parajekan kene kinabulan dening korbaning Gusti ingkang ngakalya jagat ya yuk amin ya rabbal alamin. Parajekan saya manunggal, parajekan saya bersatu ya gotong royong menjalin silaturahmi. Kene iki ora ana cerah, ora ana bubrah, ora ana bubrahe paseduluran. Wis rukun, wis guyub, dipertahankan ya perlu di semangat utawa ditingkatkan. Oh, heeh. Manunggali kepala desa kawan perangkating desa, uga lembaga desa. Ya. Lan di sing kuyung kawan para warga masyarakat, para karang taruna, karang taruni dadi siji bisa mewujudkan desa Parajekan yang selalu nggodali persatuan dan kesatuane iki sing perlu dicontoh, iki sing perlu dicontoh. Kula akeh ora muka babagan kerukunan, babagan persatuan dan kesatuane ana ing Parajekan kene kena nggih contoh, kena nggih tulodo guyub rukune para warga masyarakat lan perangkating desa. Hebate kaya ngene kula kanca-kanca tepuk tangan buat desa Parajekan. Ya ngono ya, heeh, dasare Pak Lurah piyambak ya sepin pamrih ramein gawe para perangkate desa, lembaga desa yang mendukung apa sing dadi perintah program-program saka panjenengane Bapak Kepala Desa. Ya. Ngono ya ya, heeh. Agek iki lho nek aku ngerti. Perkara apa? Sing duwe alun-alun biasanya kabupaten. Ono kota iki duwe alun-alun. Nah iki desa lho. Desa Parajekan. Sak ngertiku lagi desa Parajekan iki sing duweni alun-alun sing hebate kaya ngene, jembare kaya ngene, bawera kaya ngene. Oh, ngono. Dadi go wayangan wis nggone ora bakal kekurangan. Oh, lah iya kula gandeng duweni alun-alun sing kaya ngene iki. Iki nek wayangane setahun pisan iki kesuwene iso iki seminggu ping pindho apa ping telu ngono dadi. Ngono lapangane yo kaya ngono. Wah, iya. Alun-alun lho yo, heeh, alun-alun. Iki biyen aku mau sempat ngobrol-ngobrol karo penjane Bapak Timbul SAP ana mburi kono. Iki biyen kaya dene lemah sing ora terawat. Oh, ngono ah. Buat-buate saka kerja kerase kepala desa disembuyung karo kabeh lapisaning para perangkating desa, lembaga desa lan masyarakat ditekakne uruk sing pirang-pirang atus diantrek uruk ini sehingga saiki dadi papan sing hebate kaya ngene, bawira jembare kaya ngene. Oh, ngono. Kaya ngene iki tanpa kerjasama, tanpa ada persatuan dan kesatuan takeh isane kelakon. Pancen kaya ngono ndro. Pakai nggon transit sinden. Lho, iki digekne anyar karo Pak Lurah. Oh. Kula cete sik rada mampu mau. Oh, ngono. Didadakne, nggih dandan sinden. Kowe pas wayangan kudu dadi. Kowe ngerti jedinge lho, urung dadi. Urung dadi ciduke ra enak. Oh, iya, heeh. Yang luar biasa lho kaya ngene iso dadi desa percontohan. Desa-desa liyane iso duweni alun-alun sing hebate kaya ngene kene kegiatan apa wae. UMKM yo iso berjalan ana kene, nggo sarana silaturahmi, uga kanggo sarana olahraga yo bisa nak. Ya heeh. Multifungsi. Ya heeh. Yo saurunge ngaturke maneka warna. Ya heeh. Ngaturaken sugeng rawuh. Ya. Iki mau aku wis didhawuhi bahwasanya PLT Bupati Ponorogo menjadi Ibu Hajah Diarita SH ora rawuh mergo ana kepentingan ana Jombang. Kok menawa kemarang rawuh anggota DPRD Dapil 6 Kabupaten Ponorogo. Ya heeh. Kok menawa kemarang rawuh, heeh kabeh diundangi nduk karo Pak Lurah. Oh, ngono ah. Anggota dewan diundangi. Mengko aja rawuh. Nek rawuh iki ketika acara kaya ngene iki ya rawuh. Rawuhe lah
perkara acara kaya ngene iki luar biasa ketok dadane ora kok ramu iki mung golek swara golek diting dan lain-lain nek kepala sing jenenge anggota dewan iki rawuh ning acara kaya ngene ketok dadane kok ngono nek golek diting diwangi awan bengi mara bareng adicara kaya ngene nek diundang ora ngono kan ya dadake cekala mangsa dadi rerasanan ya Warga Wincan Sukoharjo ya uga kepala desa sekecamatan Sukoharjo ya sekretaris desa sekecamatan Sukoharjo ya kepala desa yang jelas tuan rumah ya perangkat tim desa ketua TP PKK desa Prajekan ketua BPD ketua LPMD lembaga-lembaga desa Prajekan ketua RT se-desa Prajekan sedaya warga masyarakat ana ing desa Prajekan sakmenten kathahipun iki namung saking desa Prajekan nggih Pak. Nggih. Enten sing saking desa Jopo enten mboten? Mboten. Desa Jopo enten? Mboten. Ora isin to sampeyan, lurahmu kok tanggap dhewe ngono kuwi. Kok jaluk ditanggapne wong Prajekan. Desa Jopo mboten enten. Ya sok ben to. Bentenan yo ngono neng Maguran sampe terus bulan apa meneh yo neng Ponorogo meneh ya Mbak nuwun lah nek Ponorogo ki nek perkara pecinta wayang wis ora kena diragukan sinom lho aku mau sore karo nunggoni apa sinden do dandan aku orek-orek lagu sinom saya persembahkan untuk desa Prajekan oh ngono ya bengi iki acarane apa